Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Disauri no? Ndang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye ra kabare? Baik. Baik. Alhamdulillah. Iki kok suwi ora nek kabar, ora nek ketok-ketok iki jarene tas loro. Sing loro iki sapa sing loro? Ibumu loro mumet, mutah-mutah. Ayahmu. Ayahmu loro apa ndak, Deknane? Enggak. Ndak sampean. Loro untu. Berarti kabare infone do loro, sik HP-ne dipinjem ben konsentrasi. Iki kabare sik taruh sini. Iki kabare panjen padha loro. Tapi iki wis sehat to? Alhamdulillah. Iki piye sampean sida sekolah apa ndak? Apa ya pancene ngene ae wis ra apa-apa? Ngene ae. Wis pokoke wirawiri wiyar-wiyur. Sing penting melu ngetan melu ngulon. Terus iki kabar-kabare diingi sampean tak sangoni tak titipne Mbak Tusi lek enggak Mbak Ina. Diparingne enggak? Dititipnya ayahku. Oh, dititipne ayahmu. Piye kabare sampean nganu oleh sangu pira iki bodo? Apa iki? Oh, Mbak Ina. Entuk sangu pira bodo? Pira? Merah Merah karo kalau biru biru terus dari 5.000-an. karo 5.000-an. Duite saiki nanti parane? Tak jalengi Dijalengi. Rencana gitu ku apa rencana? itu kambing. Nang gitu ku klambi. Oh gitu ku mas jarene Mbak Ina. Oh ya. Ada bando. Nggih bando. Kayak sapa kayak? Kayak sapa kayak? Mbak sapa? Sapa? Kuwi sapa? Sora? Sapa? Jeneng. Oh, Tusi. Yo. Lek jajanmu sangumu bodo kan oleh akeh to. Iki rencana mbok tabung. Mari ngono duite mbok gitu apa? Kalung tambang. Apa Mas? Lek kalung tambang apa kalung emas? Kalung emas. Ra, sampean kan arep duwe adik to. Iki ceritane adikmu lanang apa wedok? Cewek neh? Kok ngerti? Kalian nggen mergo ning kono wis kebrebeken ya ra. Madhep rene no, kamerane ning kene yo. Iki kan adikmu sidone cewek. Lek semisal cewek neh mbok jenengne sapa? Tak jalengi padha kaya aku. Ya aja nyeluke bingung kok lek nyeluk Rara malah nyauri kabeh no. Tak jenengne nganu ya. Diare ya. Diare ki mencret. Sek aku arep tekon. Deknane dolan ngene Mbah Kabul ndak? Enggak, aku wis gabuk. Piye to dolan ngene Pak Kabul apa ndak bodo? Enggak. Pak ora moro ngene Pak Kabul bodo? Moro. Hah? Ora tapi malah pengen. Moro pembindo jaremu kok ora. Entuk sangu pira kan Mbah Kabul? Madhep rene to yang 4.000 apa pira aku lali. Pak Tata oleh sangu 4.000 kok ngene Pak Kabul. Enggak, enak sing merah-merah. Merah-merah no lho, Bos. Sik, terus iki tanya jawab perihal sekolah. Nyapa kok aras-arasen sekolah ki hawane aras-arasen ki mergo nyapa? Bosen. Ning sekolahan lanangane elek-elek. Enggak. Ganteng-ganteng. Enggak. Aku dijaraki terus. Oh, dijaraki terus malah aras-arasen. Sing jaraki lanang apa wedok? Ya kabeh. Lek jaraki piye contone semisal? Semisal kan kuwi aku dijotosi. Dijotosi. Terus aja fitnah lho iki tenanan lho iki. Terus apa neh? Kapan dijotosi? Kae. Loro. Loro. Terus malah aras-arasen sekolah.
Wes sekolah ning gudangku kene belajar nganu ngasen opak karo ada opak. Iya tetep Pak to malahan. Kak Isa. Oh enggak iso. Lah iso mungkin mek apa ngene iki? Marutok. Melu tok ngene iki sing dibutuhne skill. Ngusung banyu ngono kae ya enggak iso kaya ayahmu. Ngene iki enggak iso. Nah, titik-titik. Lah isone titik-titik ya digawa no. Nyapa ra? Mek ngene tok ndak iso. Ya ngalah. Nek saiki ya. Ngasen kan ndak iso. Ada ora iso. Lek tak weki penggawean mijeti aku mendino iso. Nggak Isomu ki apa? Masak. Isa. Iso masak. Terus ngene saiki Nek mama bantu ayah. wong bantu ayahmu masak. Lho semasak ayahmu ya? Lah ibumu Ya masak. bagian apa lek Siti? Bagian goreng tahu. Goreng tahu. Lah sing masak Aku sego. sing isa-isa. Wah sampean sing isa-isa lah sing goreng sego sing ayahmu isa-isa. Aku sing mepet lambi. Ngoe Pak. Rara sing mepek lambi. Wi kapan wi cerita kapan aja ngenek-ngenek ra. Tapi emang sedino. Wah, tapi mek sedina. Oh iya. Tak omongi. Ibumu dhenane teler, hoek-hoek to. Mbok tambakne ra? Buat ditambahnya wala ayah. Lah nyapa? Embo. Apa ayahmu rasa sayang karo ibumu? Paling. Wah, lingo lho Pak, jawabane Pak. Oh, digawa ning bidan ngono lho. Semisal adikmu luweh ayu kok sampean perasaanmu iri apa ora? Enggak. Semisal adikmu nganu putih sampean ireng. Enggak lawan. Oh, enggak apa-apa disyukuri. Heeh. Ra. Kan sampean mendak gede to. Sampean sok cita-citane lek ndek bojo sing piye? Belum aja. Ya enggak. Sing ganteng, Enggak. sing elek, Mm-mm. sing sugih, Enggak. sing piye? Sebab. Sing sregep nyambet gawe. Mm-mm. Terus nganu, sok anakmu cita-citamu piro lek karo bojomu? Ya Sita. Sitok tok. Lah nyapa? Sampeyan sok lek gede lali ora karo aku. Oh, ngerti. Lho kok ora ngerti lho pikirane piye ning atine barangi. Ra. Dek ini dulurmu enek sing kerja ngene kancaku lho. Tanggomu kono. Pak, tanggomu sing kidul kono lho, sing wedok kerjane ngene Mbak Nika. Bojone Atam. Heeh jarene. Dek iki cetok ibumu. Atam ngomongnya sih. Cetok ibumu. Mulai. Heeh. Kokokku ngantek sengkene. Lah ya bang lentok. Sama dekane dolan mah kidul ra? Dolan mah kidul ra? Enggak. Ora dolan ning desamu kono? Ora ya, Pak? Kurang omah untuk omah coba. Lah nyapa? Teler neh Siti. Tutup Oh. burung baleni rono nah. Lah iki bodone wis bar. Sangune ra iso oleh oke nek dolan mek pirang-pirang omah tok. Beh, Tapi wis oke hak nek omah. nek omah sangune wis oke. Wis lumayan lah pokoke. Ya wis beneran lah. Tak dan tak. Celengane nggih apa? Enak pun. Nggih nabung, enggak disilih nganu ibumu? Enggak. Enggak. Penggayane ibuku njaluk duit merah ae. Muni piye lek penggane lek njaluk? Lah ibuku enggak muni ya. Lah kok ngerti? Ibuku njaluk duit merah. Nek njaluk ning sapa? Nek aku. Lah iya lek muni piye lek omong? Ya enggak omong. Lah kok ngerti lek dijaluk? Dijipuk. Kuwi jenenge investasi bodong. Terus ayahku nekoki aku Piye? duit merah. Heeh. Kene. Heeh. Terus kuwi teh ibu sinono. Ibumu ting ngono. Pak. Landep lambene anakmu, Pak.
Terus lambe ibu paling tinggi butuh kok nih nganu susumu. Enggak Kan urung bayaran enggak ibu. Ki. Ibu kan ceritane paketane entek. Heeh, terus Terus nyeluk duitku. terus mbak Sauri piye? Halo, Ma. Apa ora duwe wifi, Pak? Ora nek wifi ta ning omah. Nek aku tak kandha ayahku. Sendiri. Sing duwe wifi. Mesakne enggak ayah kerja ngono kae? Apa nganu? Sampean pengen cedek ayah apa aja ambek ayahmu? Cedek kandha ayahku. Lah ya cedek itu. Penak lek cedek to. Heeh. Pamane tak wehi 10. Mbok wehne ayahmu pira, mbok wehne ibumu pira? Ayahku enggak. Lah terus ibumu mbok wehi kabeh. Heeh. Berarti enggak sayang ning ayahmu. Sayang. Tapi piro? Ya pokoknya. Ya pokoknya sayang. Apa nih? Ya kan pamane 10 to ra. Wis sayange. Sing mbok wehne ibu ki berapa? 5. Ayah 5 berarti podo. Kesel. Saman mas sarapan dong. Sarapan kacang. Lah nyapa sarapan sego jarene masak. Enggak ya? Gimana enggak masak? Enggak. Berarti ayahmu durung sarapan. Enggak. Omong-omong kan sarapan sih. Ibuku ya gong. Piye? Ibuku ya gong. Ibumu orang sarapan? Enggak. Lah ibumu lo ngene Mbak Nika, Mbak Ibu Rus, beriyo sarapan ning kono. Nyusul ya Misalkan besok. karo aku no. Ya. Yo, saiki pangko. Silakan. Wis sak sirku to. Untumu nyapa to ora sing ngarep loro pira? Cicis. Sigi sing untumu loro ndi ndelok? Enggak. Sing tengah? Andi to? Enggak. Wes sing kono. Di nganu tutuk karo alue. Enggak. Aku tekon. Awakmu pas cinta karo Cio? Enggak ya. Wes beda, wes duduk Cio neh. Heeh. Sing sapa saiki malian? Enggak siapa. Heh? Enggak siapa. Wis ra duwe lanangan? Hmm. Enggak. Saiki awakmu tobat ya? Heh? Enggak. Tobat ya saiki? Bukan. Oh, urung tobat sik bagian duwe lanangan. Enggak ya. Cah iki lho lanangane oke iki. Iki wong liwat mlaku iki. Heeh, iya. Iki. Terus aku Heeh. Iki wong endi to, Mae? Enggak. Wong Ponorogo. Iya to? Ra. Sampeyan tau mumet ra? Ra madhep rene to ra, nek sing tekon-tekon iki lho tentang hidupmu. Sampeyan tau mumet ra ngrasakne urip? Enggak tahu. Enggak tau mumet, santai slow ngono. Nang pikiran ki slow. Heeh. Mosok mumet pisane ra tau? Enggak. Enggak. Ayahmu tahu tukaran ora karo ibumu? Tahu. Perkara apa? Karena kan jadi kan ayah kan ngerokok terus ngerokok kan peng satu tok Terus ngerokok terus gue dikuat sama ibuku. rokoke. Terus Terus ibu nesu. sing nesu ibu. Ngene piye? Terus mana ibuku nesu. Enggak ke kasir kabang. Walah nek rokok nek kasur. Walah, terus ayahmu nyauri piye? Ra sampean ka ilang ra pertama kali ning omahku. Eleng enggak pas kerja pertama kali ning omahku. Eleng. Sampean Rene, Cuwili. Terus sampean sik umur piro kae yo? Pokoknya sik kecil banget tok.
Terus sampean teru-teru aku live ya. Piye galak teru-teru. Halo guys, jangan lupa di tap-tap layarnya ya guys ya. Ya Allah, ini kita. Omahmu beri Mas sing kidul kae itu. Heeh. Ya lihat. Nggak ngerti aku. Nggak ngerti ya. Rara. Semisal toh, soalnya aku duwe anak neh. Saman kerja melu aku, ngomongin anakku. Gelem ya? Anakku mbok gua. Enggak. Anak Mbak Rita koyo erung mari kok. Rita kerja apa ora Rita? Ya, ya ngendangi ya. Anak Mbak Rita lara ayo rono disik ah. Pak tak jak ngendangi ini anak Rita. Koyoke durung mari ya. Ya. Anu Rita iki enggak kerja wis enek meh petang dino. Anake sakit. Terus lewat dhuwur kene lara iso. Ayo. Semari rong. Alipa. Be, masa? Enggak diop namanya makmu. Nanti tak baca. Nanti. Diop nak meneh lho Rit, pira iki panase? Beh. Diop nak man, op nama lho. Duwe BPJS Panda. Iku. Yo, ala delok entar. Enggak. Wis enek seminggu porong ta makmu? 5 dino. Lah yo kuwi lho Rit. Ngendi? Ora usah makmu lek wis sekali ki wis ora usah lek ndak cocok mesakne. Enggak. Yalah. Man. Panas lho ya Rit. Mami panas sampe obat sirup. Alah. Adik lora sama langsung ngombe es ya. Mambingi mahes lekas krik. Mahes. Dingin ngene pakat dikono udan-udanan kok. Ya alah ndok. Ya ngalah. Gek mbeler lho makmu. Heeh. Gek gapin ki mo ya 38 nek panase. Tipes aja. Man. Kindang ayi ini. Man. Piye? Nah sembuh main Mbak Rara. Ki makmu lagi nganu apa jenenge? Jupuke kembang. Entuk akeh makmu kembange makmu. Piro sekilo saiki? Piro, Mak? 15.000? Rolas? Yo apik no. Kembang kuwi. Endi cipokno to semute? Tangan Ra. Iki lho tangane Mbak Nama iki lho. Dhuwur. Piye makmu? Wah, store ning pabrik. Kirara tinggal rewang. Bapake mancing. Anake dolanan dhewe. Iki Alipa gering. Pirang-pirang dina mbok era mancing. Yuk sembuh yuk. Sembuh kayak mancing ya. Sembuh kayak mancing. Golek pulian ya. Golek pulian. Bodoh. Pulian bodoh. Apa? Gara nganu gawe love. Love iso ora? Ndang jajal. Jajal gawe love. Nah, terus. Yuh, watu erit. Lek butuh obat setom, tuku pamane njaluk obat setom aku duwe alate. Ngomong dokter Dewi iki perlu disetom ndak ngono. Heh? Wis bos. Lah nyapa? Ya anak telak. Ih. Didulet kuwi diwekeki roti enak. PDE wakah. Rara cekelno anakan pitik sitok ke ra? Ndang. Ra, cekelno anakan pitik sitok Ndang oleh karo makmu.
Nyamper awani. Ndang to ora? Ora nutul kuwi iki wis ikhlas pitike. Ndang. Sitok ae. Sitok ae ra. Ndang to ra sitok ae ra. Sitok rupane abang ke lho. Ben kaya rambutku. Ndang. Kae lho. Iya nggih sandal ya. Ndang bahaya. Nara. Rupane abang ra. Aku lek enggak sing abang mau sing madakne rambutku ndang. Sampeyan lek randang blayu engko malah ora ndang oleh sitok ae. Sing ndase abang enek ra. Lek ra nek kuwi sandingmu kuwi ndang candaan ngalih. Beh, rarai.